Enek-enek. Kula wis bolak-balik jane ngrungokne Pak Sabar ngoten niku. Tapi yo panggah kudu guyu. Wis pirang-pirang tahun ngrungokne ini. Enek-enek pengajian serasa konser. Wong nggih, Pak Banser pinarak teng ngandhap nggih. Nggih. Emak-emak pengen roh wong ganteng. Nah. Abah Sanusi maksudnya. Bapake arek-arek Malang, bapake masyarakat Malang, panjenenganipun ingkang terhormat, panjenenganipun Abah Dr. Andes Haji Sanusi. Semoga dalam kepemimpinannya beliau senantiasa mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam perjuangannya semoga senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sageta beto Malang niki adem hadir wonten Bapak Kapolres atau yang mewakili Bapak Kapolsek sial apapun itu, mugi-mugi dipun lintoni rizki kalian Allah Subhanahu wa taala ingkang langkung kathah, tikel matikel langkung kathah lan barokah, amin Allahumma amin. Ingkang tansah kula hormati lan kula tresnani sedaya masyarakat Mendalan Wangi, sedaya masyarakat Wagir, sedaya masyarakat Malang, para muhibin, para pecinta Majelis Taklim Sabilu Taubah. Semoga semua yang hadir, baik hadir langsung maupun ikut live streaming, hidupnya diberkahi oleh Allah, umurnya diberkahi oleh Allah, keluarganya diberkahi oleh Allah. Dan semoga ditakdir oleh Allah memulai melebet enten wayang teng mriku to. Ngiri ngoten terus kula ningali wayang. Lah iki apa wong-wong praya pilih wayang iki kok. Praya sepi. Masya Allah barang kula mlebet ngiri niku wis enek sing ning ngarep omah son 2 sap, 3 sap. Enek sing masang son wis jentrek-jentrek. Kabeh kalih nyegati kula ngoten apa neh mak-mak sing rondo-rondo kuwi. Wah. Gus, wes, masya Allah. Tibakno ning kene ya rondone akeh iki ya. Wah, masya Allah luar biasa. Wah niki lho, sanjange putrane Pak Lurah sampai kono lho. Wes, ya oh full jamaah full. Niki duduhane padahal niki malam Minggu. Malam Minggu niku cara cah nom, mbuh kuwi cah kuliah apa cah sekolah iki penak-penake dolan ning kutha kono nggih to. Gandhengi anake tanggane apa piye. Nah, tapi masya Allah wong Malang, wong Wagir, wong Mendalan Wangi ini masya Allah karo pengajian kados ngeten niki mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki ahli surga kabeh. Nah, mila monggo dalu punika kersane full barokah, wau sholawatan mau simtudurur kalih hadroh ST Pusat sampun. Terus mantun niku niki mengke pengajian nggih kersane mugi-mugi angsal ilmu manfaat barokah. Mengke teng akhir pengajian biasanya enten istighfar kalih maos selawat burdah. Lah niki monggo diawali zikir bareng-bareng. Dadi gen lengkap bengi iki. Nek jenengan niki wau wis kadung kudanan ket sore, ngapling ket isuk. Sing ngapling ket isuk nggih enten niki. Nah, ngaplingi ket isuk. Sing ngendih nggene kancane ya teko. Nah, kalau biasanya tukang ngendih kudung coklat kalau. Lah, alhamdulillah luar biasa. Niki gen full barokah tenan. Engko barokah simtudurur oleh, barokah ngaji oleh, barokah istighfar oleh, barokah kumpul majelis niki nggih gen oleh. Lah niki gen luweh lengkap malih. Monggo diawali zikir kados biasane rutinan teng Sabilu Taubah. Maos la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Sering kula sampaiaken derek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalikane mbuh kuwi wong Mendalan Wangi, mbuh kuwi wong Wagir kok istiqomah maca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Syukur-syukur sak sampune acara niki benjing bendina niku maca ping 100. Kira-kira sanggup no mboten? Nah, wong rasan-rasane 3 jam kuat tok. Maca niku paling setengah jam wis mari.
Gitu. Kok jenengan sedina gelem istiqomah maca la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Jadi maca niku ping 100 dina pada hitungan keras ke 100 jangan tambahin niku wau Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Jadi sing 99 maca la ilaha illallah al malikul hakul mubin. Hitungan ke 100 ditambahi Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Sedina bendina istiqomah ngono kuwi. Wis ora usah suwi-suwi didelok. Apane sampai setahun ngono wis luar biasa. Apane sampai seumur hidup luar biasa. Jenengan tingali kok 7 dina ngene kok istiqomah insyaallah luar biasa fadilahe. Niki sing dawuh langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis iki top-tope menungso iki Kanjeng Nabi, panutane dhewe kabeh. Info A1 iki. Uang kok maca la ilaha illallah al malikul hakul mubin fi kulli yaumin kuwi. Oh jenengan mek tuku bandu iso empan sirahe ngene wis gampang, kentalan. Lah nggih skincare wingi sak pabrike kok duwiti. Lah niku bonuse ning donya, bonuse ning alam kubur dia akan dijauhkan dari siksa kubur. Kancane engko sing tukang rasan-rasan diantemi malaikat wapuki malaikat pakpok jenengan insyaallah aman. Sing tukang rasan-rasan wonge teko. Biasane kudu ngireng biane. Bature kudung ping. Lah, kuwi lah. Lah iya, wis rasa jawel kancane padha ae. Kudung kuning kadang yo melok-melok Lah iya. Lah niku jenengan selamat kok siksa kubur. Wis tangi-tangi dina kiamat pindah ning surga. Wah enak apa iki? Wah, pengen dalem. Wah Bu Camat. Lah Bu Camat kok mboten teng inggil. Apa pengen teng ngandhap? Masyaallah Bu Camat, pengen menyatu kali jamaah. Nggih, tapi malah luwih genah nyawang kula keng mriku. Nggih. Wah, alhamdulillahirabbil alamin kaya roh apa ae. Monggo Bu Camat, pinarak Bu Camat. Ngantos-ngantos tapi nek teng ngandhap panggung niku bahaya lho, iso sing ketara lato-latoku nggo. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Niku bonuse ning alam kubur kaya ngono iki, fadilahe. Mengke ning akhirat insyaallah tiyang niku bakal gampang mlebu surgane Allah Subhanahu wa taala. Mengke teng tengah-tengah zikir niku wonten siiran sing sifate ngelingne awake dhewe kabeh. Sapa ngerti bebarengan kalian pengaosan dalu punika sesarengan biljanan. Awake dhewe benar-benar nyakini. Dadi jenengan kudu duwe momen sewayah-wayah niku kudu ning ngarep omah, apa ning musala omah, apa ning ndi tenang karo mari kuwi delek-delek ngono, tenger-tenger. Ya Allah, alhamdulillah. Umurku saiki wis pira. Masya Allah, alhamdulillah aku ini gua perjalanan ke Blitar kok ini karo ndeloki dhewe ngono. Alhamdulillah ya Allah Gus. Panganan apa wis tau ngrasakne, napa wis tau ngrasakne. Nek dipikir kaya mek gur nglakoni urip niku kaya mek ngalir tok ngeten iki. Wis penting dilampahi, tapi ketika kita itu mampu mensyukuri nikmat tersebut, hasil dari kecapean kita atau perjuangan kita itu tambah sedep, tambah enak tenan. Lah carane nyukuri sing pertama gini kok asyukru ma'rifatun bil janan. Artinya apa? Kita benar-benar meyakini bahwasanya datangnya nikmat itu tadi semua adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Sejalan dengan dawuhipun Allah wonten Al-Qur'anul Karim, "Wa ma bikum min nikmatin faminallah." Adapun nikmat kabeh, jenengan kuliah iso lancar, jenengan nyekolahne anak lancar, jenengan tandang gawe enek penake dilalah mesti bejo, mesti tata. Lah niki sedaya niku anugerah Allah Subhanahu wa taala. Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Termasuk desa iki sampai iso gawe acara sakmene gedine, sampai iso ngrawuhne wong sakmene mbane, sampai mari kuwi iso tata rakyate ya makmur dan sebagainya. Walaupun kadang ya enek sing jek kurang, enek sing nopo, tapi kok ya iso munggah kabeh dilalah wayah acara ini sing nyengkuyung nggih akeh. Niki sedaya adalah datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Terus nek wis nyakini ning ati bahwasanya wa ma bikum min nikmatin faminallah, mboten cukup namung niku tok. Wa dzikrun bil lisan.
kita juga harus melahirkan dengan lisan kita. Minimal ngucap alhamdulillah, minimal yo nyeritakne nikmat niku wau, tahadus bin nikmah. Alhamdulillah. Ora kok nek cethuk uwangi panggah acarane sambat kan enek to uwangi ben cethuk uwang cakruk ning ndi panggah sambat teko kene ngomongne utang, teko kene ngomongne bojone purik, teko kene ngomongne anake mbulet, teko kene ngomongne apa. Sesekali nikmat niku ya jenengan critakne. Alhamdulillah. Berkah ngaji mambengi ya Allah. Diron seni mamane jerene nek penyakit enek apa. Mari kuwi aku mari zikir kuwi lho mambengi nek ijazah Gusti alhamdulillah. Waras. Alhamdulillah aku saiki dodolan lancar. Ngono. Lah niku wa dzikrun bilisan kudu diceritakne ngoten niku. Kudu diceritakne ngoten niku. Disampaikne niku jenenge tahadus bin nikmah. Nah, teng Quran nggih diperintahne ngoten niku. Lah nek wis ngeyakini ning ati, mari kuwi lesane ya bener-bener mengakui bahwasanya nikmat yang dia miliki ini adalah datangnya dari Allah. Wis contoh koyo niki wau, bersih desa. Ini desa ini sudah berdiri berapa tahun dan sebagainya. Lah niki disyukuri tenanan, diceritakne ngeten niki. Dituduhne bahwasanya mendalan wangi ya Allah, alhamdulillah sampai detik ini wong-wong iki ya jek tata kabeh dan sebagainya ya diceritakne ngeten iki, dituduhne ning masyarakat, dituduhne ning lingkungan ngeten iki. Sae. Lho nek wis ngoten niku terus pripun? Wa amalun bil arkan. Piye carane dengan adanya nikmat-nikmat yang kita yakini datangnya dari Allah, dengan nikmat-nikmat yang kita lahirkan, kita sampaikan, kita ceritakan, kita syukuri dengan alhamdulillah. Piye carane nikmat kuwi mang wa amalun bil arkan. Digunakne tenanan. Nah, niki kathah sing salah kaprah. Uang niku biasane munine duwe nikmat. Poh tasakuran niki aku mulih kok Korea. Tasakuran niki kula mulih kok luar negeri, kok ngendi. Sukses mulih kok Kalimantan. Munine tasakuran. Lesane ya wis muni tasakuran. Atine ya wis ngerti. Nek kuwi mang nikmat tekone kok Gusti Allah. Tapi biasane amale niki ora pas. Mulih ngono muni tasakuran, wah tibakno mendem-mendeman. Tukang mendem enek ngene kan. Lingguhe ning ndi jae? Wong ning sanding son. Oh iya. Biasane sor panggung biane jae. Delik ning mburi panggung biasane. Lah, unine syukuran duwite akeh ngono. Wis malah wis acarane maksiat, acarane engko nyapo. Padahal urutane mari makrifatun bil janan wa dzikrun bilisan wa amalun bil arkan. Artosipun piye carane nikmat kuwi mang bener-bener digunakne dinggo perkara apik. Ya contone kaya bengi niki. Bersih desa bengi niki. Oh, rakyate dilalah kula niki wau ningali enek sing duwe son loro jeleh ngarepan. Enek sing duwe lampu apa senter melok markiri. Wis ket mriko niku wau sawa mangat kabeh. Artinya apa? Nikmat sekecil apapun itu tadi benar-benar dia gunakan untuk menuju ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Krana sejatine maknane syukur niku napa? Asyukru sarfun ni'am li taatillah. Sing diarani syukur niku wau dia mampu menyalurkan nikmat itu untuk menuju ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaya Abah Darmaji, karetane son ana pira? 5 saiki. Ndik wingi jek 2 bar kuwi 3 langsung di pengajian. Niki wis bisiki kula Gus mengke Harlay ST kula betakne gangsal. Iya desa ku amblek. Gawane kareta 5 arepe. Bukan masalah napa-napa tapi digunakne dinggo menuju dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niki wau kula ya info kok sinten kok panitia niku wau Gus niki wau sing khidmah kuwatah. Bejo-bejone panjenengan enek pengajian, enek selawatan jenengan iso nyengkuyung bejo-bejone panjenengan. Kaya jenengan ngeten iki aja sampai pelit enek kegiatan sing menuju ketaatan dhateng Gusti Allah. Mbuh ora pengajian tok, ning kene iki enek musala, ngecor enek apa ora ketang semenmu setengah sak melok kabeh. Karena itu adalah salah satu bentuk mensyukuri nikmat yang datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika panjenengan niku kok mensyukuri nikmat dengan baik, akan datang janjinya Allah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Nikmat kuwi mang tambah akeh.
Mulane ora enek critane wong niku wau semakin uripe sehat, semakin taat dhateng Gusti Allah, mari kuwi semakin ora nikmat, mboten enten critane. Wong kuwi mang dititipi Gusti Allah akeh, akhire semakin ditasarupne dingge umat, mari kuwi kok rezekine tambah sudo, mboten enten critane ngoten niku. Tapi semakin duwe kok wong kuwi mang semakin gegem, semakin pelit, gegem tut ora mambu. Ning kene enek wonge. Wonge teko, jajal ngentuto gegemen. Terus ambunen. Lah, gegem banyu ora ketes. Lah iki bahaya. Mulakno Imam Abu Hazim dawaken kullu nikmatin la tuqaribu minallahi azza wa jalla fahiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nggih ngapunten nyuwun sewu, contoh paling penak ngene. Semisal desa kene makmur wis pirang-pirang tahun, ya toh. Dilalah umpamane. Cah nom-noman ini dijak pengajian wegah. Wis aja Mbah Lurah, ngundang Gus Ikdam ya apa, wingi mek ngomongi tok. Dilalah sing tuwek-tuwek ya ngono pisan. Lha apa penake wis apa ngono golek penyanyi sing roke ndek-ndek. Lumayan wingi wis mending apa piye ngono. Wis pokoke kudu ndek, pokoke panampilane kudu hot. DJ sak Indonesia lumpukne ngono. Sing lenak lanang maksiat, sing wedok polane ora karu-karuan, mbok-mbok ngene melok-melok nggih klambi ngapret-ngapret lelute sampai mecotot kabeh. Wis, kabeh sak desa jak pengajian, jak taat ning Gusti Allah ora gelem. Padahal keberadaan desa itu tandurane iki mang lemahe ditanduri pari ya tukul, jagung ya tukul, udan iki mang ya berkahi. Panas kuwi mang ya berkahi, wong mepe gabah, mepe jagung dan sebagainya. Wis sembarang kalir niku yang ada di desa itu berkahi benak omong. Lah, kok orang itu tadi wis gak enek sing gelem dijak taat. Sak desa wis ora enek sing gelem dijak taat. Arep kuwi subuh, arep kuwi zuhur, pokok jamaah ya mek loro, imam karo muadzin tok. Wah, wis enek musolane mek disawang tok. Kadang ya menggok, nunut ning jeding tok. Nah, kuwi wonge ya teko kuwi. Lingguhe ning ndi aku roh. Ning aja kok sawang ku isin wonge. Lah, sak desa kok ngono niku padahal memang nikmat. Keberadaane desa niku nikmat to mboten? Jenengan nandur apa-apa ning desa kuwi nikmat apa udak? Nikmat. Jenengan iso urip ge omah ning kono makmur, iso nyambut gawe, iso sembarang kali sampai duwe anak, duwe putu niku nikmat to mboten? Nikmat, tapi kok ora enek sing gelem dijak taat ora enek. Jak pengajian ora enek sing gelem, sholawat ora enek sing gelem, jak tahlilan ora enek sing gelem, dijak nyekar ndongakne leluhure arep riyayane ya ora enek sing gelem, wis sitok ora enek sing gelem, kabeh demen maksiat. Kullu nikmatin la tuqaribu minallahi azza wa jalla fahiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah, fahiya baliyatun. Maka nikmat itu akan menjadi musibah bagi orang tersebut. Lah, masalah iki aku iki mang ya tas ngomong neh. Niku kula maem teng iki lho Jalibar iki lho sadurunge rene. Dilalah rada luwe mangan ning kono. Lah kok cacahi ngomong nih, ana kancane kerja iki mang kenek slot. Enek kenek judi online, enek sing kenek 1 miliar, enek sing kenek 100, enek sing kenek. Lah kuwi ngrungokne mumet. Wah, lah dhuwit sakmono. Nek mikire wong sing tukang ngaji kaya kula ngeten iki, weh, lah kuwi cara daripada udu karo komputer utawa udu karo slot utawa udu karo kuwi lho, HP niki lho, Bu. Nek jenengan mak-mak ngene ora ngerti-ngertine arisan ya wis karo tuku wedak kuwi paling. Wis ora ngerti, sakniki kan bahaya niku HP niku. Nah, nek mikir kula dhuwit 1 miliar 100 juta ngono, lah nek ra dingge bangun pondok apa masjid, apa nggih ngopeni cah yatim, apa nggih nyantuni rondo sak desa. Lho, daripada udu karo komputer ya mending udu karo Gusti Allah. Nggih to? Dene ijole luwih akeh alhamdulillah. Dene mbuh engko diijoli kapan apa sing diijoli anake dhewe, tapi kuwi dadi sedekah awake dhewe. Nek baru nek udu ning komputer. Lah tibakno bodho ngguling, bodho kalah. Lah itu tadi, padahal duit 1 miliar niku nikmat to mboten? Nikmat, duit 100 juta niku nikmat to mboten?
nikmat tapi ora digunakne nggih nyedhek ning Gusti Allah. Ya iki mang kaya dawuh Imam Abu Hazim niku wau kullu nikmatin la tuqribu minallahi azza wa jalla fa hiya baliyatun. Duwe nikmat tapi kok nikmat kuwi mang ora dijak nyedhek ning Gusti Allah, ora digunakne nggih nyedhek ning Gusti Allah. Fa hiya baliyatun akan menjadi musibah. Wong rabi pirang-pirang tahun pengen kagungan putra, dilalah duwe putra, belas ora dijak taat ning Gusti Allah. Anake malah wis dijiarno, ora ngaji karepmu, ora ibadah karepmu, ora salat karepmu. Malah kadang anake wis dijak elek barang, mendem ning ngarepe anake, tukaran karo bojone ning ngarepe anake. Anak itu besarnya nanti juga akan menjadi musibah bagi orang tua anak. Leres napa mboten? Akhirnya malih maneni, malih wani, malih nopo. Lah ngoten niku. Makane poin yang paling penting di dalam acara bersih desa dalu punika, piye carane ade bener-bener mampu mensyukuri nikmat sekecil apapun yang ada di dalam diri kita, dan piye carane ade dhewe iki mang sak cilik-cilikon nikmat kuwi mang kaya apa digunakne dingge taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah insyaallah nikmate panjenengan niku bakal tambah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh nikmate tambah-tambah. Gus, kula niku pun sesuai kalih sing jenengan atur niku pun sesuai. Tapi nopo ora kok la in sakartum la azidannakum. Nikmat kula niku kok ora ditambah-tambahi. Mungkin tahu enek sing duwe pikiran ngoten niku napa mboten. Rumangsane salat iki mang ya wis dilakoni. Wah enek apa? Mboten kodhok niku biasa. Ora enek pengajian ini mosok enek ula gondrong apa piye? Nah, nek ula gondrong ya ning jero sarunge cah-cah kae. Lah. Pun pinarak malih. Paling ora apa-apa, heeh. Niku jangan lebokne roke jenengan keplepeken mati, Bu. Biasa wis mari udan ngene iki biasa. Pun. Paling wedok wi. Nah. Wo lanang. Oh malah lanang ya. Ya. Tapi misal dilalah ning kene iki mang enek sing ngono kuwi wis merasa ngene Gus, wis katam kula. Nikmat sing jenengan aturne niku kula ya sadar, wa ma bikum min nikmatin fa minallah, wis sadar. Nikmat sehat, nikmat rezeki, nikmat bojo, nikmat anak, nikmat keluarga niki wau. Niki sedaya saking Gusti Allah. Dan ini sudah saya terapkan. Yo tak jak taat ning Gusti Allah. Salat 5 wektu wis. Loman sedekah wis. Poso Ramadan jelas, Senin Kemis ngono, poso Daud bahkan kula Gus. Mantun niku haji umroh wis. Tapi kenapa Gus? Padahal diriwangi kula kaji ngiris sawah, diriwangi umroh ndik wingi ngedol warisan. Wes kabeh tak gunakne dingge taat kaya jerene jenengan Gus Ikdam. Tapi nyapa kok nikmat niki ora ditambahi karo Gusti Allah. Lah niki kudu dibahas iki kabeh. Bersih desa iki kan ya acarane bersih-bersih gitu. Termasuk ya ngresiki dosane awake dhewe kabeh. Nah, semisal enek wong wis merasa taat, merasa menggunakan nikmat itu tadi digunakan untuk taat kepada Allah, tapi kok belas urung enek feedback. Nikmate kok ora tambah-tambah. Nyambut gaene panggah bulet, dilalah kerja ning kono ora krasan. Masane bayarane kurang, dilalah ra cocok karo bose. Dilalah duwite iki mang gawa mlayu wong. Dilalah kok ngene neh. Lah niki awake dhewe aja putus asa. Sakrime mumet, bunuh diri, nguntal baygon, nguntal antimo, nguntal putas, mangan ula gondrong ning kuwi mang. Wis, ora usah frustasi. Keranten punapa? Wonten kitab Muhtarul Hadis niku dipun dawuhaken inna minadz dzunubi dzunuban la yakfiruha as-shalah wal syiyam walal haji walal umratu. Sesungguhnya di antara dosa-dosa itu enek dosa sing ora bisa dilebur ngangge salat, ngangge poso, ngangge haji, ngangge umroh. Ada,
Dadi dosa-dosa niku enek sing kena dilebur nggih salat. Wong as-shalawatul khamsi tudhibud dunub kama yudhibu ma'udaron. Salat 5 wektu kuwi mang nglontorne dosa-dosane awake dhewe. Lunturne kesalahan-kesalahan awake dhewe kaya banyu sing nglunturne bolot ning awake dhewe kan ngono ta. Nah, kula niki salat ya wis Gus. Tapi poso ya wis, umroh wis, haji wis, perjuangan kula wis ra karo-karoan. Tapi niki nyapa nyambut gawe kok ketulang gemati nyodakohne ning keluargane. Fahuwa sodakotun, maka itu akan menjadi sodakoh bagi dirinya. Lah sodakoh kuwi sakliyane daf'ul bala niku dadi tajlibur rizki. Tapi kok uang wis rezekine angel, anak bojone malah ra diopeni, malah diterlantarne, akhirnya ngolor kabel ning kutha kono. Karaoke. Hai lah kaya jeremu kuwi hai. Nek ra ngono wis duwe bojo, wis ekonomi sulit, dadi buaya tanpa biaya. Ya toh? Akhire wis bojone ra diopeni, anake ra diopeni, malah nyuluh bojone tanggane. Sing disuluh wonge ya teko. Nah, kudunge apa? Dah. Iki lho sing nyuluh muni iki lho. Sing nyuluh banser, muni jarene kudung ijo. Ngawur berarti nyuluh muslimat apa piye beh? Prakualat. Nah, nek jenengan kuwi kok modele sulit ngono kula niku wis ya Allah Gus nyambut gawe wis tenanan ketoke kula wis cocok Gusti Allah ketoke nglu. Kok enek wong kaya panjenengan niku wau semangat isuk-isuk wis metu ngomah golekne anake. Muga-muga engko anakku iki engko gene iso tuku susu, anakku iki engko gene ngene. Fa huwa fisabilillah. Dia adalah orang yang berjalan di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Jenengan wis kelase kaya mujahid fisabilillah. Urung berkeluarga tapi jenengan semangat dilalah ning omah iki mang enek wong tuane sing gering, sing stroke, sing lara, sing apa, jenengan semangat metu omah. Wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini fa huwa fisabilillah. Ketika ada orang keluar rumah semangat nyambut gawe golekne rezeki nggih ngobati wong tuane, nggih mbahagyakne wong tuane, fa huwa fisabilillah. Nah, mila nek jenengan pancen pengin nyuksesne bersih desa dalu punika, muga-muga uripe panjenengan iki tambah semangat. Nyambut gaene semangat, ngibadahe semangat, tanggung jawabe wali nafsika alika hakon, wali ahlika alika hakon. Tanggung jawabe karo awake dhewe niku yo tambah sae, tanggung jawab karo keluargane tambah sae, tanggung jawab karo umat yo tambah sae. Amin Allahumma amin. Penting kuncine niku. Kok enek ning antarane awake dhewe niki Gus, kula niku ketoke kula bersih desa wis melok. Kula niku repot desa napa wis melok, tapi rezeki kula niku angel. Pun niku wau cocok kabeh sing jenengan omong niki cocok. Ning kene enek sing rezekine jek angel ngono. Wah akeh to iki mang. Tak kira nek kabeh duwe dhuwit imang. Wah kleru aku. Lah, dawuh Kanjeng Nabi, nek jenengan pancen kok jek angel nyambut gawe utawa rezekine jek angel ngoten niku, aja pisan-pisan ninggal ndongakne wong tuane panjenengan. Lah, ndongakne tok lho. Ditinggal ora oleh, apa neh masalah bekti. Ketika panjenengan kok masih mengalami kesulitan, nek wong tuane panjenengan sik enek, derekno kanthi sae. Nek pun sedo Zarawono kirimono Fatihah. Keranten punapa? Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza tarakal abdu ad-du'a lil walidaini." Kok enek menungso hambane Gusti Allah niku tidak mau mendoakan kedua orang tuanya, ninggal ndongakne wong tuane. Ketarane dongane cah TK, cah TPA ke lah, Allahumma gfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kuwi aja kok anggap dongane cah cilik, penting banget niku. Bar salat kudu istiqomah niku jenengan. Kok jenengan ninggal ndongakne wong tuane panjenengan, fa innahu yang qatiu anhur rizku. Maka hal tersebut dapat memutuskan rizki yang datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min dalik. Jenengan kok ninggal ndongakne wong tuane jenengan sedina ae, ya rezekimu pas sedina kuwi ya angel neh. Mulane hasil survei membuktikan banyaknya orang yang sukses, rezekinya lancar, pasti dia itu memiliki ciri khas berbakti kepada orang tuanya. Lah mila
acara bersih desa ngeten iki mesti enek sadurunge pengajian ngene iki tahlil, ndongakne leluhur-leluhur desa. Nggih napa mboten? Lah mulakno bersih desa nek berhasil kok nek ndongakne leluhure sing babat desa kene ndongakne tenanan, nek nyelameti tenanan, nek berhasil tenan. Masyaallah delok engko tanduran parine apik, jagunge apik, nyambut gaene lancar. Dilalah uripe wong kene iki makmur kabeh. Lah ngoten niku. Lah mila bersih desa niki njan suksesne piye ae dhewe iki kelingan kalih mbah-mbah ae dhewe kabeh, ndongakne mbah-mbah ae dhewe kabeh berkahi desa niki. Lah niki sing kudu njan perjuangne. Terus uripe ae dhewe tambah tata, tambah barokah. Lah niku sing paling penting. Nggo, gen desa niki tambah barokah, tambah makmur, bareng-bareng maca sholawat Jibril. Bareng-bareng maca sholawat Jibril gen tambah meriah, sing kiri kono ya gen ketok, kono gen ketok, flashe dimpakne kabeh ngono piye? Betul napa to? Nah, yo, flashe dimpakne yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora duwe HP ya. Ora duwe HP. Luar biasa sampai sing rawuh, Pak Bupati rawuh, Pak Camat rawuh, Pak Kapolsek rawuh, dan Ramile rawuh, Pak Lurah. Ya Allah luar biasa. Sing paling penting nggih niki ae dhewe kabeh wis beres, niki pilpres beres, pilkada beres, barang kalir beres. Lah niki balik rukun malih. Rukun kabeh manut, wis ora usah kaken atraksi wong Malang gitu. Wis jenenganku nek kaken atraksi, kaken salto, wis malah mumet kabeh nggih. Jenengan manut wae nyambut gawe kabeh, wis semangat kabeh. Terus kuncine malih nek pengen uripe bahagia, jan pengen urip bahagia no mboten? Ae dhewe syukur wis, mari kuwi golek kuncine nyambut gawe gen penak, urip gen tata, wis kaya kuwi mang. Sing selanjutnya ae dhewe mesti duwe cita-cita pengen bahagia. Ki bahagia ya ora kabeh wong duwe dhuwit akeh rong karuan bahagia. Wong duwe bojo ayu, apa mesti bahagia? Urung karuan ditinggal ngono kadang ya bahaya, ya ora? Nah, wong duwe bojo ganteng apa karuan nek bahagia? Urung karuan roh Gusmu kadang jek gumun kok ya. Lah. Ya toh? Urung karuan. Lah bahagia iki digoleki angel banget. Kondang kaya Gus Ikdam viral ngene iki apa karuan bahagia? Rong karuan. Lu mosok to Gus? Iya. Jajalan dhewe dadi wong kondang, mangan ning ndi ora penak. Metu ka jeding lho wis dipoto wong. Metu ka jeding lho sarung rong diplorot niki lho wis dipoto wong, cret. Iki nek viral piye waduh kena pasal ae dhewe. Lah iya. Apa kuat terus latu-latune ae dhewe. Lah mila bahagia niki kudu diperjuangne. Mbuh kuwi wong Wagir, mbuh kuwi wong Malang, mbuh kuwi wong Blitar, kudu diperjuangne tenan kebahagiaan niki. Lah nek dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat An-Nahl, nek panjenengan sedaya pengin uripe bahagia, man amila sholihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyannahu hayatan thayyibah. Nek jenengan niki wau pengen urip sing hayatan thayyibah, mbuh jenengan kuwi lanang, mbuh jenengan kuwi wedok, lakonono amal soleh. Mbuh kuwi wong mendalan wangi, mbuh kuwi wong Wagir, nek pengen uripe apik, man amila sholihan, lakonono amal soleh. Lah amal soleh niku kuwatah dadi lurah, amal soleh iki mang ya nata rakyate, makmurne rakyate. Dadi bupati ya makmurne rakyate, amal soleh. Dadi panjenengan amal soleh ya akeh. Mampu sedekah kaya BP Audio sedekah. Mampune nulung wong. Mampune napa wis semampune panjenengan. Termasuk sakniki nek mampune pancen niki kaya konten-konten kreator ini lho. Mampune nyiarne kesaenan, ya siarno kesaenan. Jangan sampai kamu ini tadi wis gak mampu gawe amal soleh apa ae, dilalah duwe kekreativitasan dolanan HP, iki malah nyebarne adu domba, namimah, hasud, iri, dengki. Lah niki mboten sae. Kuncine dawuh Allah nek pengen hayatan thayyibah amalan solihan. Lah Imam Qurtubi nafsiri niki wau ayat niku ditafsiri kali Imam Qurtubi.
wonten tafsir Al-Qurtubi. Dawuh Imam Qurtubi napa kuncine hayatan thayyibah? Sing pertama napa? Al-awal ar-rizqul halal. Piye carane jenengane nyambut gawe golek rezeki bener-bener sing halal. Ora nyolong, ora judi, ora ngeslot, ora apa neh? Mangan hake kancane. Ora apa neh? Ora nyopet HP, enek pengajian ngene wis ora melok ngaji, malah golek HP ae. Muga-muga copet-copet ndang tobat. Ngono iki kadang kowe aja nggo HP, ngesakno boto. Gen kepreng tulisane kecilik, ngono lho. Ngono. Lah iki kadung diraga timbakno boto. Ora ngono ungkusana telek lencung lho kadang. Lah, iki ora apa-apa. Sing pertama napa? Annahu ar-rizqul halal. Golek rezeki sing halal. Uang sugih kaya apa duwite akeh, tapi dia itu tidak mencari rezeki yang halal, enggak akan tenang. Ora bahagia. Bener no mboten? Wedi ngono, dilalah nawemu pengajian nemu iPhone 15 Pro Max, kamerane bek sak geger HP kae. Ya toh? Tapi engko mikir, engko sanuke dimiskol, engko kadung tak dol tibakno sing duwe kontere, engko piye-piye mikir. Nemu motor ning sawah ngono. Ora halal mikir. Nggih napa mboten? Pengen pelem, dilalah nyidam pelem, nek tanggane mangklung. Dijikuk ngono ya ora tenang. Ora bahagia. Mulakno kuncine sing pertama, nek pengen urip sing bahagia, ar-rizqul halal. Golek rezeki sing halal tenan. Wis ora usah kaken atraksi, ora usah aneh-aneh, rezeki sing halal. Ora kudu akeh, ning penting cukup. Ngono to njaluk ae dhewe. Lah uang nek rezekine karo nek tanggane kok luwih mening. Karo wong liwat kok luwih mening lah kae. Sing ning warung muni garangan Gus. Model koyo gandeng-gandeng kok. Iya. Sing nomor loro qanaah. Uang niku nek ra qanaah uripe ora bahagia. Leres napa mboten, Bu? Ora qanaah ora uripe ora bahagia. Wis di bojo barang, padahal wis ganteng, wis bagus ngono. Ya Allah, kayak luwih mening. Ndahne apa enake nek dadi bojone Gus Ikdam. Apa aku tak macakmu enoren mbok menawa dirabi. Iya, mah budrak. Padahal umure wis 51. Gayane macak umur 15. Wah nek wedakan ono raine ambek meja karambol. Mek merok-merok. Lho nggih, wong ra konaah iki ora penak blas. Ora penak blas. Tenanan awak lara kabeh. Awak lara kabeh. Ae dhewe duwe mobil ngono ya ta. Avanza, tanggane ngreyen Pajero ngono. Beh, ya Allah. Umroh ya ora sida ngibadah, tawaf iki lho. Pajero ya Allah. Pajero ya Allah. Wis tenan, ora penak. Dadi numpak Avanza padahal bojone iki mang nek nukokne ngoyone kliwat. Direwangi kredit, direwangi mang utang kancane, direwangi gadekne apa. Ngono kuwi dilalah bojone atraksi. Kok Avanza to Mas delok omah ngarep Pajero kae lho. Awakku kaya remuk kabeh ngene. Wis, engko yasinan mlebu kamare tanggane dilalah roh kasur spring bed. Wis mutung neh, mumet neh, spring bed-e tanggane puikir. Dadi utek iki kebeken Pajero, kebeken spring bed. Ora sampai tuwek stroke ringan. Nah, mulane qanaah iki penting. Lah prinsipe qanaah dawuh Kanjeng Nabi enteng pol. Unduru ilaman asfala minkum, delok wong sak ngisore panjenengan. Delok wong sing ora kaya panjenengan, karena bisa jadi apa yang sudah kamu jalani ini adalah sesuatu yang diidam-idamkan orang lain. Jenengan ketarane kaya wegel, mulakno nyambut gawe sing paling penake dinikmati. Dinikmati. Kaya kula ngene iki ora iso qanaah. Kadang nyawang Abah Sanusi ngono ya penak Abah Sanusi ya dadi bupati. Arek mlinah anak buah eling ini ben dina tampil. Tapi iso uga Abah Sanusi nyawang aku ya penak. Penak Gus Idam ya ben dina. Sing kaya aku ngene malah ngamplopi Gus Idam nampa amplop. Nek dipikir ngono ya penak aku umpane. Tapi wis mulakno kuwi, urip kuwi sawang sinawang. Mulakno setiap manusia itu memiliki bagiannya masing-masing, nikmatnya masing, ujiannya masing.
tambah nikmate ya tambah cobane. Gus Ikdam biyen rong mlebu TV-TV-ne wong-wong ngene iki, rong mlebu YouTube, TikTok ngono-ngono kuwi. Biyen ya aman. Marung ngono ya wis ora enek wong kenal. Barang saiki ngono marung ngono mara-mara lekas mangan enak ngono kok mburi kuping ngene wis. Gus. Mangan soto ngono duduhe tambah. Gus, nggih napa Pak? Foto dhewe ora kasil, selfie ora kasil. Wah, grupe celuk kabeh. Wis ngono kuwi, wong sowan ora njauk donga, foto sak bis. Ngono kuwi wis biasa. Tapi yo wis kudu qanaah, kudu diterima, dinikmati. Semakin kita tidak mampu menikmati hidup ini dan tidak mampu mensyukuri hidup ini, maka diri kita akan tersakiti dengan sendirinya. Lara kabeh, leres no mboten? Lah kuwi lho, leres-leres lho ngalami ketok iya. Heeh tenan wong rabi duwe bojo ngono wis ya Allah rong duwe bojo ya Allah jodoh-jodoh ben rutinan ini ya Allah berilah jodoh hambamu barang wis rabi dilalah awake rada jebrot uteke wis pengen oper tombok. Lah iki tapi nek wong kuwi qanaah unduri ila asfala minkum didelok wong sak ngesore. Ngono kuwi. Kowe ning omah jek duwe son sak sap. Nyawangmu BP audio. Piye turu kebleken angen-angen. Hae kebleken sape BP. Klenger kuwi sirahe. Leres no mboten? Nah, mulakno kunci kebahagiaan yang nomor 2 agar hidup kita hayatan thayyibah, baik dan ditata oleh Allah. Yang pertama rizki sing halal, nomor 2 qanaah, diterima. Dodolan es terima, dodolan sempol terima, nyapa diterima, wis dilakoni ya dinikmati. Kula ya ngono kuwi, wis tak eling-elingi, tak apalne kabeh ngene iki. Tak nggih nuturi awakku dhewe lekas sambat ngono alah tak trimo ae. Nyang margono ya luwih sara. Ngono ae dhewe, nyawang sapa ngono ya wis luwih sara, wis ngene iki dinikmati ae. Ya wis malih nikmat, malih bahagia. Wala tanduru ila man huwa fauqakum. Aja nyawang wong sak ndure awake dhewe. Nek nyawange wong ndure sak ndure awake dhewe wis kebleken angen-angen. Sing nomor 3 yakni adalah taufiquhu ila taah. Orang yang akan mendapatkan kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa taala, orang yang senantiasa mengajak dirinya terus taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Uang kok uripe mundak nganggur, mundak suwung, mesti pikirane blayang. Nggih ora? Emak-emak sing gampang nerori bojone, lekas bojone kerja titik telepon, ning dia videonen kira tengenmu ya. Ning dia ngopi ning dia, ngene. Kuwi mesti krana nganggur. Suwung tenan, bapak-bapak sing kena judi online, kena slot, kena apa ya krana nganggur. Semakin kamu sibuk, mulakno Ibnu Qayyim Al-Jauziyah niku ndawaken wa nafsuka in azlata bil haq wa ila islaghalata bil batil. Jika dirimu tidak disibukkan oleh perkara yang hak, maka secara otomatis kowe kabeh disibukne karo perkara sing batil. Lah mulakno wong aja sampai nganggur, ngoten lho. Awake terus dijak taat ning Gusti Allah. Salat, lekas nganggur titik, wiritan, nyapa nganu lha ngono mundak nganggur kurang penggayan akhirnya rasan-rasan jek enek wektu longgar neh update status Facebook update status WA ora ngono kurang penggayan neh ngitungi bandane tanggane kurang penggayan neh wis akeh neh tapi semakin dia sibuk mboten kober lho niku saestu niku kula dhewe tau ngalami kaya lanang kaya dhewe iki lho nek cethuk kancane ya liyane rasan-rasan ra enek ya ora. Lah barang kula iki taun wingi repot tenan. Jadwal sedina 2, 4 ngono iki. Pak, petinggi Sukajadi dodol ndek Niwen, Pak. Kula niki rondo. Bungatin pun pinten taun rondone? Umure rondone 7 tahun, Pak. Rondo 7 tahun. Anak kula sekolah ndek Gonang Legi, bapake mati, Pak. Putrane pinten? Putra kula kalih. Setunggal ndek Gonang Legi putu. Bapakne meninggal, Pak, tapi sewune, Pak. Mboten usah nangis pun to, mboten usah nangis. Mari. Apa mbeno? Mike mboten usah diobah nih. Mari
tahun baru Pak, kurang 2 minggu. Mean. Sewune. Alah mboten usah nangis. Putrane pinten jenengan? Putra kula kalih. Mike mboten usah diobahne. Putra kula kalih Pak. Kersane dicekelne niku lho, kersane dicekelne. Pun. Putra kula kalih Pak. Sing setunggal meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sing andhap ampun dicekel, mboten usah dicekel. Pun. Sing setunggal mati. Sing setunggal di Karang Plosong Ijo gak tau moro, Pak. Loh, teng griya kali sinten jenengan? Di rumah sama siapa? Dewean, Pak. Dewenan. Nggih. Sadian apa Bu jenengan? Kula sadyan rujak gobet nek niwen, Pak. Jagung. Rujak gobet. Rujak gobet iki apa? Rujak legi. Wo, dereng lau mangan kula. Niwen. Nggih kula tak mara ning ngiwen nggih. Jam 2 esuk, Pak, mulai jam 10 awan. 2 isuk mulai 10 awan. Jam 2 bengi budale. Nggih, paham. Jam 10 awan mangsule, Wangsul, Pak. nggih. Mlaku. Lah niku wau nek mriki nitih napa? Pengantin. Iki mlaku jam 3 budal, jam 6 kok kene. Mosok mlampah, Jam Bu. 3 bengi mang lho. Kalih sinten jenengan? Kula dhewean. Tenanan Ibu? Tenanan nggih. Ya sampeyan kae kiye mang mriki, Pak. Beh gek klambine muslimat nggih. Kula pun niat, Pak, nyane mriki kepingin peka panggih sampean, Pak. Lami kula sinten Bu, pengantin? Pak Gus Idam, pun sak minggu. Kula teng Wagir diundangi wong-wong di Wagir niku. Seneng aku ngene iki. Niki wau kula ngawut iki mang nimbali pengantin iki nggih to? Nggih. Gak ngerti aku ya. Nggih rezeki kula ta sampean. Semangat Bu PKK nggih. Memang hadir dari tadi. Joget-jogetan. Kula semangat joget-jogetan mulai wau. Oh. Nggih. Lah jenengan sakderenge napa kenal kula Bu ngoten niku? Nggih kenal saniki Bapak. Sebelumnya belum kenal. Belum. Pokoknya iki mang nek rame-rame mangkat ngoten nggih. Nggih, saestu Pak. Kula mboten somet napa, kula dene mriku lho wau kula. Nggih. Teng griya napa Bu nganu sak liyane sadean niku lho nek masak pripun? Makme dar. Setiap hari niku nggih masak seprapat Bapak. Masak sendiri. Nggih. Dadi hiburane jenengan napa teng griya? Hiburan kula golek kayu, kula dol lek teko. Saben cel 15.000 kula golek kayu mari ke pasar Bapak. Napa anane kula kandhaken iki Pak. Beh, luar biasa. Pun selawatan riyen apal mboten selawatan? Apal. Napa cobi? Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul. Salatullah malaika ala kabi salam alaika. Sholawatullah alaika. Pun. Ini malih gak apa-apa ta, mau diyainde kok. Nggih, teruse napa teruse? Malih. Pun. Ya. Astro. Kaisa terus Kaisa. Penting terus istiqomah nggih, Bu. Nggih. Nggih, niki enten sedekah kuwatan niki. Nggih. Ada pimpinan cabang Dewan Masjid Indonesia. Nggih. PC DMI Kecamatan Wagir. Semangat mulai. Niki enten saking berkah telur. Kenal berkah telur mboten jenengan? Apa sih? Ora ngerti. Berkah telur nek Pak Lurah. Kalih Mase. Nah, niki enten malih dari Dadi Mulyo. Pak Dadi Mulyo. Alhamdulillah, Pak. Terus niki enten nganu saking BP Audio ngertos jenengan BP Audio. Alhamdulillah. Alhamdulillah semangat, Pak. Kula Nggih. ikan apa jugi Jember sone Pak kenane. Nggih. Kula mangkat jam 2 sampai esuk biar oleh Nggih. 200 ngideng jogetan terus. Nggih. Niki enten keng Abah Sanusi barang. Sanju 200 kenane
sian. Nganu, mengke yen dongakne sedaya sing sedekah niki umure barokah. Alhamdulillah. Rezekine lancar. Nggih to? Pinten niku Pak sabar? Rezekine kathah, Pak. Wis. Tapi ngeten niki yo liyane ora kena diterok-terokne niki rezekine Bungatin. Nggih, Pak, nggih. Rezekine. Kula bantu turu, Pak. Mengke nek angsa rezeki damel napa? Nggih damel kulaan, Cah. Nggih niki rezekine jenengan. Hah? Ji loro telu papat 5 juta. Alhamdulillah. Pun nganu kersane ditugekne artone. Aduh. Alhamdulillah nggih Pak nggih, saken nyemas anakku. Ya Allah. Umure pinten sak menika? 74. Mugi-mugi sehat panjang umur Nggih, nggih. alhamdulillah panjang. Tapi umur. benjing-benjing ampun nekat nek tebih mboten usah mlampah, Bu. Lah kuat kok Bapak kula. Kula kuat kok. Jangan jalan kaki iki lho, Bu. Jalan kaki niki Pak lho. Pak bobot iki. Nggih. Pun mengke dahar riyen mriko kalih ibu. Lagi nyamaj anakku jadi. Nggih. Ampun ceblok mengke. Seleh endi duwite? Lho. Hati-hati ceblok lho, Bu, mengke. Lha wis sae suwek apa ora? Tembus kok aja. Diadeki kresek kae pun. Niku lho, Bu. Mbah Atin. Pun diadeki kresek mawon mengke. Wong beto tas. Mike diadeki tas. Mike diadeki tas. Beh. Ndawi sone ST ya budrek. Hati-hati lho, Bu. 5 juta loh hati-hati. Pun dicekel. Pun. Gopo. Nggih, pun cekap. Nggih, pun. Digep-gegem tase. Pun. Tapi ngeten iki mengke lintune aja diterokne mlawaku napa pripun ampun nggih. Niki wau nggih pancen rezekine Bungatin. Kula mboten enten sing ngongkon kok niku kula nimbali. Duka ati kula pengen nimbali Bungatin tibakno suamine pun sedo, putrane kalih sing setunggal sedo. Nggih to, lintune ora usah meri, nggih to. Pancen rezekine. Napa saged salaman? Teko. Ngapunten Bu, nggih. Aduh. Ngapunten. Ngapunten ingkang kathah, nggih. Nggih. Amin. Aduh. Loh. Keplok-keplok. Bungatin. Sing paling antik kuwi lho. Duwite diwehne kancane, mike dilebokne tas. Mboten ana apa nek jenengan pengen mik ya ora apa-apa. Ya, engko duwite nggih tuku mik. Alhamdulillah, tapi wis luar biasa. Nggih. Siap. Niku enek sing nggawa apa to, Keh? Buku apa niku, Pak? Buku napa nika? Rapot. Rapot napa, Pak? Lomba. Lomba apa? Jajal sing niki lho. Iki lho, sing pengen meteng iki jajal iki lho. Pengen meteng kuwi. Alhamdulillah. Rakyat Abah Sanusi kok lucu-lucu koyo ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Septiana Hafidah Rahmawati. Rumahnya? Tambak Sari sini. Tambak Sari desa Sebelah. oh 1 kilo, celak Iya, mriki. Iya. Panggilannya Mbak Septi. Septi. Iya. Menikah sudah berapa tahun? Sudah 5 tahun, Gus. Terus pengen Doakan tak, dia Gus? nggih, wis mugi-mugi ndang hamil mulai acara niki. Amin, ya Allah. Nggih.
Tunggale pinten jenengan sak keluarga? Sekawan. Ragil. Nomor kali. Oh, nomor kalih nggih. Niki wau kalih sinten? Kali niki emak, kali Mbak Tri, kali bapak. Lah niku putrane sinten? Niki putune Mbak Tri. Oh nggih. Jenengan sering-sering donga niku Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kalih Rabbi habli minas sholihin niku. Iya Gus. Terus sing kathah ngoten. Nggih, pun ngoten mawon. Iya. Ngoten mawon niki dikeki rejeki gen meteng. Pira pinten niki? Nggih, pun ra usah akeh-akeh. 600 niki. Alhamdulillah ya Allah. Nggih syarat mengke nganu gen meteng Pancasila sik. Nah, piye penak Pancasila 600.000 ya to. Heeh, iya Pancasila sik. Pancasila, Iya. satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga persatuan Indonesia, empat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, lima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wah, luar biasa. Wis, Ya, mungkin nek terima arep kasih ya Gus. nggih, mungkin arep nggih anak maca Pancasila sik. Insyaallah mari kuwi wis hamil nggih. Amin. Nggih. Nggih, pun ngoten mawon Mbak Septi. Ya, terima kasih. Jane sisih kono banyak. lho mesakne kono. Sisih kono. Miki dibalekne nggih, nggih. Apa sing ning ngesor niki kali to niki Pak Lurah? Lapangan. Jane mesakne sing ning ngesor-ngesor kono lho. Kono. Ngesor bapak-bapak renek to bapak-bapak sing sepuh ngono. Sing sepuh ndi? Mriko lho, sisih mriko lho. Mbak Reza, pilihno Mbak. Lawi Mas Munib. Ndi? Sing bapak-bapak jajal. Bapak-bapak. Nek wedok-wedok anu wis gen seneng mboten ono obah nggih. Santai. Nyenengne wong ganjarane akeh. Ya Allah, wong wagir iso gayeng kaya ngene ya. Pengajian ya, demen ngono ngene iki. Aduh. Anake ilang. Wah sandal. Ala nek sandal ora apa-apa. Tak kira anake kuwaget aku. Mbah nggih Pak, nggih. Wonten mriku ketawis kok, ketawis. Sampun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling asma sinten, Pak? Pak Kasim Gus. Daleme? Daleme lemah dhuwur. Madur. Nggih. 1 kilo dari sini. Nggih 1 kilo Gus. Nggih, kali sinten niku Pak? Kali tiang istri Gus. Pak Sakir. Pak Kasim. Kasir. Kasir. Wah Kasim. Nggih. Pak Kasim. Pak Kasim putrane pinten? 3 Gus. Niki pertama kali nderek rutinan ST ngeten iki. Kaping kali Gus. Pundi teng pertama? Sing kang pertama wonten Karangayam. Karanggayam. Oh Karanggayam griya kula. Nggih. Loh, niten apa? Kula nite kol Gus. Urunan ngoten. Nggih. Waktu niku pas jamaah Gus wonten sing kecelakaan napa niku? Wangsule nika. Touring Vespa niku lho Gus. Lho nembe Nggih. sarengan kali Abah Sanusi niki lho. Nggih. Oh, nggih ya Allah. Nggih. Lah terus niki sing kedua. Nggih Gus. Oh, nggih. Napa ngoten niku, Pak, sing diremeni, Pak? Sing diremeni niku tausiah Gus niku Kalih oleh sangu niku. saged di Guyon. saged diterami ten manah niku adem ngoten Gus. Waduh. Mila Nggih. menika napa nyelak-nyelakaken dhateng Karangayam merga. Oh, nggih. Karanggayam. Nggih. Nepaki pas Abah Sanusi tindak mriko berarti nggih. Nggih Gus. Mboten sengaja. Boten sengaja Gus. Wis alhamdulillah cethuk bapake. Amin. Nggih. Napa? Nggih, selawatan saged, Pak. Pak Kasim. Saged Gus. Cobi napa siiran napa qasidan nyumanggaken panjenengan. Allahumma sholli
ala sayyidina Sarang-sarang. Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abnani wa shifaiha wa nuril absyari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sholawat napa niku Pak namine? tipil qulubi. Nggih, niki wau enten tambahan dari semua yang sedekah enten saking Pak Haji Solikin. Niki duka niki pinten kalih niki. Penting dijigokne duwite wong-wong. Sedekahan Pak. Nyan dungakne desa niki Mendalan Wangi niki nyan dungakne Pak. Pak Kasim monggo nyan dungakne. Nggih mugi-mugi desa Mendalan Wangi diparingi tentrem ayem, Amin. diparingi Pak Lurah diparingi seger waras slamet kathah rejekine. Nggih. Ugi Gus nggih ngaten mugi diparingi sehat, Amin. ditebihaken saking sedaya bala lan diparingi tambah rejeki ingkang kathah barokah. Amin. Nggih matur suwun Pak Kasim niki enten rezeki 900.000 niki. Amin, matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggo sholawatan pisan kas sing semangat. Mengke nek kula matur Nabi putra Abdullah. Gen ora ngantuk, mengke nek wayah Nabiullah Muhammad diangkat tangane, diduduhne nek butuh karo rahmate Gusti Allah. Yen butuh ta kalih rahmate Gusti Allah. Uang nek entuk rahmate Gusti Allah insyaallah gak duwe dhuwit, duwe penyakit Subhanahu wa taala. Niki wau saged dipun tingali sedaya ingkang rawuh niki tiyang irna-irna ket mulai pejabat, ket mulai lurah, ket mulai camat, ket mulai wong sukses, ket mulai tiyang ingkang gadah masalah, ket tiyang sing kesulitan, tiyang napa sedaya teng mriki hadir sedaya. Sing paling penting pripun carane jenengan nglampahi taharruku bisobri. Melangkahlah dalam hidup ini dengan penuh dengan kesabaran. Ihtamilu bisolah, bertahanlah dengan doa-doa. Jenengan kudu sregep ndonga nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala taqawu bil iman. Jenengan kuataken dengan keimanan panjenengan. Artosipun di dalam kehidupan ini sabar, ndonga, nguatne keimanan, selalu istiqomah niki kudu dadi satu kesatuan. Insyaallah dalam setiap langkah panjenengan akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng kelanten niki pun dalu bareng-bareng njaluk ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala. Maos istighfar sareng-sareng digetuni dosa-dosane awake dhewe kabeh. Mugi-mugi dalu punika sareng kalian maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala, mari kuwi uripe awake dhewe tambah penak. Mlakune tambah penak, perjalanane tambah penak kabeh. Nyanturunaken petunjuk dhateng kita sedaya ya Allah.